صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka 'ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Lahumul Fatihah. Anak-anak silahkan dibuka kitabnya halaman 208. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qaidatu ats-tsalitsata asyara. Al-qaidatu utawi qaidah ats-tsalitsata asyara kang kaping 13 iku fardul kifayati hal yata'ayyanu bisyuru'i amla. Fardul kifayati utawi fardu kifayah. Fardul kifayati utawi fardu kifayah iku hal yata'ayyanu ana ta dadi fardu ain apa fardul kifayah iku hal yata'ayyanu ana ta dadi fardu ain apa fardul kifayah bisyuru'i sebab wis tumandang bisyuru'i sebab wis tumandang amla utawa ora. Amla utawa ora. Kaidah yang ke-13. Fardul kifayah itu apakah menjadi fardu ain sebab melaksanakannya atau tidak? Maksudnya ibadah yang berhukum fardu kifayah itu apabila dilaksanakan, apakah ketentuannya itu sama seperti ketentuannya ibadah yang berhukum fardu ain ataukah tidak? Tsumma syuru'u hal bihi ta'ayyana mafrudul iktifai amla indana fihi khilafun rancahal awwala fi matlabina wal bariziyul muqtafi walakin syaikhani lam yurajjiha syai'an kama fi khadimin qad syaraha
li annaha la yutlaqun tarjihu fiha lima marra bihi tasrihu. Qala Suyuti bi aslihil atam walaka an tubdila hadha bi a'am bi an taqula fardul iktifai hal nu'tihi hukma fardi ainin aw nafal fihi khilafun wal furu'u mukhtalif fi hukmihan tarjihu hasba ma'urif. Tsumma syuru'u nuli utawi tumandang. Tsumma syuru'u nuli utawi tumandang iku hal bihi ana ta sebab syuru'. Iku hal bihi ana ta sebab syuru' ta'ayyana dadi fardu ain. Ta'ayyana dadi fardu ain. Apa mafrudul iktifai fardul kifayah. Apa mafrudul iktifai fardul kifayah. Amla utawa ora. Amla utawa ora. Indana ing dalem mungguhe kita. Indana ing dalem mungguhe kita. Fihi iku tetep ing dalem jawabu hal utawa jawabul istifham. Khilafun utawi persulayaan. Khilafun utawi persulayaan. Rajjaha kang ngunggulake sapa Ibnu Rif'ah. Rajjaha kang ngunggulake sapa Ibnu Rif'ah al awwala ing pendapat kang kawitan ai yata'ayyanu bis syuru'. Al awwala ing pendapat kang kawitan ai yata'ayyanu bis syuru'. Fi matlabina ing dalam kitab matlab kita. Fi matlabina ing dalam kitab matlab kita. Wal Barizi lan Imam Al Barizi Al Muqtafi kang anut. Al Muqtafi kang anut. Walakin Syekhoni lan tetapine utawi Imam Rafi'i lan Imam Nawawi. Walakin Syekhoni lan tetapine utawi Imam Rafi'i lan Imam Nawawi iku lam yurajjiha ora ngunggulake sapa Syekhoni. Iku lam yurajjiha ora ngunggulake sapa Syekhoni. Syai'an ing suwiji-wiji. Syai'an ing suwiji-wiji. Kama kaya keterangan fi khotimin ing dalam kitab khotim. Fi khotimin ing dalam kitab khotim. Qad syaraha kang teman-teman nerangake sapa Az-Zarkashi. Qad syaraha kang teman-teman nerangake sapa Az-Zarkashi. Li anna krana satemene kaidah. Li anna krana satemene kaidah iku la yutlaku ora diucapake. Iku la yutlaku ora diucapake. Apa atarjihu ngunggulake. Fiha ing dalem kaidah. Fiha ing dalem kaidah. 5 krana perkara marra kang wis liwat. Marra kang wis liwat bihi kelawan ma. Apa tasrihu keterangan.
Apa at-tasrihu keterangan. Qala dawuh sapa Asyuyuti Imam Asyuyuti bi aslihi ing dalam kitab asale Asyuyuti bi aslihi ing dalam kitab asale Asyuyuti al-atam kang luweh sampurna al-atam kang luweh sampurna walakalan iku tetep keduwe sira antubdila utawi yen to ganti sapa sira antubdila utawi yen to ganti sapa sira hadza ing iki dawuh hadza ing iki dawuh bi'am kelawan kang luweh umum bi'am kelawan kang luweh umum bi'antakula gambare yen to ngucap sapa sira fardul iktifai ing lafat fardul iktifai fardul iktifai utawi fardul kifayah fardul iktifai utawi fardul kifayah iku hal nu'ti ana ta nguwahi sapa kita iku hal nu'ti ana ta nguwahi sapa kita hi ing fardul iktifa hukma fardi ainin ing hukume fardu ain hukma fardi ainin ing hukume fardu ain au nafal utawa hukume sunnah au nafal utawa hukume sunnah fihi ku tetep ing dalem jawabu hal utawa jawabul istifham khilafun utawi persulayan khilafun utawi persulayan wal furu'u utawi pira-pira cabang wal furu'u utawi pira-pira cabang iku mukhtalif beda iku mukhtalif beda fi hukmiha ing dalam hukume furu' fi hukmiha ing dalam hukume furu' apa atarjihu ngunggulake hasbama kelawan milang-milang barang hasbama kelawan milang-milang barang urif kang diweruhi apa ma urif kang diweruhi apa ma fardul kifayati utawi fardul kifayah iku hal ya ta'ayyanu ana ta dadi fardu ain apa fardul kifayah iku hal ya ta'ayyanu ana ta dadi fardu ain apa fardul kifayah bisyuru'i sebab wis tumandang bisyuru'i sebab wis tumandang amla utawa ora fihi ku tetep ing dalam jawabu hal utawa jawabul istifham khilafun utawi persulayan khilafun utawi persulayan fardul kifayati hal yata'ayyanu bisyuru'i amla fardul kifayah itu apakah menjadi fardu ain sebab melaksanakannya atau tidak fihi khilafun dalam masalah ini terdapat perbedaan pendapat. Maksudnya ada yang menyatakan fardul kifayah tersebut itu menjadi fardu ain sebab melaksanakannya.
Ada yang menyatakan fardul kifayah itu tidak menjadi fardu ain sebab melaksanakannya. Rajaha ngunggulake sapa Ibnu Rif'ati Imam Ibnu Rif'ah fil matlabi yang dalam kitab Al-Matlab. Al-awwala ing pendapat kang kawitan ai yata'ayyanu bisyuru'. Al-awwala ing pendapat kang kawitan ai yata'ayyanu bisyuru'. Wal Barizi lan Imam Al-Barizi Fitamyizi yang dalam kitab At-Tamyiz Atsaniya ing pendapat kang kaping pindho. Atsaniya ing pendapat kang kaping pindho. Ai la yata'ayyanu bisyuru'. Qala dawuh sapa Imam Az-Zarkashi. Qala dawuh sapa Imam Az-Zarkashi fil Khadim yang dalam kitab Al-Khadim. Walam yurajjih ing lafat walam yurajjih. Walam yurajjih lan orang ngunggulake sapa Ar-Rafi'i Imam Ar-Rafi'i. Wan Nawawi lan Imam Nawawi. Syai'an ing suwiji-wiji li'annahuma krana sak temene Imam Rafi'i lan Imam Nawawi. Li'annahuma krana sak temene Imam Rafi'i lan Imam Nawawi iku ada milang-milang sapa Imam Rafi'i lan Imam Nawawi iku ada milang-milang sapa Imam Rafi'i lan Imam Nawawi ha ing qaidah minal qawaidi saking pira-pira qaidah allati kang lam yutlak kang ora diucapake fiha ing dalem allati apa atarjihu ngunggulake fi furu'iha ing dalem pira-pira cabange allati fi furu'iha ing dalem pira-pira cabange allati. Imam Ibnu Rif'ah dalam kitab Al-Matlab itu mengunggulkan pendapat yang pertama, yaitu pendapat yang menyatakan bahwasanya fardul kifayah itu menjadi fardu ain sebab melaksanakannya. Dan Imam Al-Barizi dalam kitab At-Tamyiz itu mengunggulkan pendapat yang kedua, yaitu pendapat yang menyatakan bahwasanya fardul kifayah itu tidak menjadi fardu ain sebab melaksanakannya. Sedangkan Imam Az-Zarkashi dalam kitab Al-Khadim beliau menyatakan bahwasanya Imam Rafi'i dan Imam Nawawi itu tidak mengunggulkan apapun di antara dua pendapat tersebut, karena beliau berdua, yaitu Imam Rafi'i dan Imam Nawawi, itu menganggap bahwasanya kaidah ini termasuk kaidah yang tidak dimutlakkan pengunggulannya pada beberapa permasalahannya. Maksudnya, dalam satu masalah
nanti ibadah yang berhukum fardu kifayah itu menjadi fardu ain sebab melaksanakannya. Dan dalam masalah yang lain, ibadah yang berhukum fardu kifayah itu tidak menjadi fardu ain sebab melaksanakannya. Farujiha mongko diunggulake apa al awwalu pendapat kang kawitan ai yata'ayyanu bisyuru'. Apa al awwalu pendapat kang kawitan ai yata'ayyanu bisyuru'. Fi furu'in ing dalem pira-pira cabang. Fi furu'in ing dalem pira-pira cabang. Minha iku setengah saking furu'. Sholatul janazati utawi sholat jenazah. Iku al ashahu utawi qaul ashah. Iku al ashahu utawi qaul ashah. Iku ta'ayyunuha dadi fardu aine sholatul janazah. Iku ta'ayyunuha dadi fardu aine sholatul janazah. Bisyuru'i sebab tumandang. Bisyuru'i sebab tumandang. 5 krono perkara fil i'radi kang tetep ing dalem mingu. Fil i'radi kang tetep ing dalem mingu. Anha saking sholatul janazah min hadki hurmatil mayyiti saking ngrusakake kehormatane mayit. Min hadki hurmatil mayyiti saking ngrusakake kehormatane mayit. Pendapat yang pertama yaitu yang menyatakan bahwasanya fardhu kifayah itu menjadi fardu ain sebab melaksanakannya itu diunggulkan pada beberapa permasalahan. Di antaranya yang pertama dalam masalah sholat jenazah. Al-ashahu ta'ayyunuha bisyuru'i. Menurut qaul ashah, sholat jenazah itu menjadi fardu ain sebab melaksanakannya. 5 fil i'radi anha min hadki hurmatil mayyit. Karena apabila berpaling atau meninggalkan sholat jenazah tersebut itu berarti merusak kehormatan mayit. Jadi ketentuan sholat jenazah itu hukumnya sama dengan ketentuan pelaksanaan ibadah yang berhukum fardu ain. Dalam hal ketika seseorang melakukannya, maka dia harus melakukannya sampai selesai. Tidak boleh di tengah-tengah sholat jenazah orang tersebut membatalkannya tanpa adanya uzur. Karena membatalkan sholat jenazah di tengah-tengah pelaksanaannya tanpa adanya uzur itu termasuk merusak kehormatan mayit. 2. Al-jihadu utawi jihad. Wala khilafa lan ora ono persulayan iku maujud. Wala khilafa lan ora ono persulayan iku maujud. Iku annahu sak temene jihad iku ya ta'ayyanu dadi fardu ain. Apa jihad iku ya ta'ayyanu dadi fardu ain apa jihad bisyuru'i sebab wis tumandang. Bisyuru'i sebab wis tumandang.
Masalah yang kedua yaitu jihad. Wala khilafa annahu yata'ayyanu bisyuru. Tidak ada perbedaan pendapat di antara para ulama bahwasanya jihad tersebut itu menjadi fardu ain sebab mengerjakannya. Maksudnya jika seseorang itu ikut berjihad, berada dalam barisan perang, maka orang tersebut itu wajib melakukannya sampai selesai. Tidak boleh lari dari peperangan. Hal ini dikarenakan ketentuan pelaksanaan jihad itu hukumnya sama dengan ketentuan pelaksanaan ibadah yang berhukum fardu ain. Yang apabila seseorang telah melaksanakan ibadah yang berhukum fardu ain tersebut, maka dia wajib melaksanakannya sampai selesai. Tidak boleh dibatalkan di tengah-tengah pelaksanaannya tanpa adanya udzur. Warujihalan diunggulake opo asani pendapat kang kaping pindho ai la yata'ayyanu bisyuru'. Opo asani pendapat kang kaping pindho ai la yata'ayyanu bisyuru'. Fi furu'in ing dalem pira-pira cabang. Fi furu'in ing dalem pira-pira cabang. Minha iku setengah saking furu' al ilmu utawi ilmu. Fiman ing dalem wong istaghala kang ketungkul sapa man. Istaghala kang ketungkul sapa man bihi kelawan ilmu. Wa hasolalan ngasilake sapa man. Wa hasolalan ngasilake sapa man minhu saking ilmu. Torofan ing sebagian. Torofan ing sebagian. Wa anasalan wis ayem sapa man. Wa anasalan wis ayem sapa man minhu saking torofan al ahliyata ing sifat ahli. Hal yajuzu ana ta wenang. Hal yajuzu ana ta wenang lahu keduwe man apa tarkuhu ninggal ilmu. Apa tarkuhu ninggal ilmu. Au yajibu utawa wajib. Au yajibu utawa wajib. Alaihi ing atase man. Apa al istimraru nerusake. Apa al istimraru nerusake. Wajahani ai jawabuhal utawa jawabul istifham iku wajahani pendapat loro. Al asohu utawi qaul asoh iku al awwalu kang kawitan. Iku al awwalu kang kawitan ai yajuzu lahu tarkuhu. Iku al awwalu kang kawitan ai yajuzu lahu tarkuhu. Pendapat yang kedua yaitu yang menyatakan bahwasanya ibadah fardu itu tidak menjadi fardu ain sebab mengerjakannya. Itu diunggulkan pada beberapa permasalahan. Di antaranya yaitu masalah menuntut ilmu. Orang yang sibuk mencari ilmu dan dia
telah berhasil menguasai sebagiannya, serta dia telah merasa cukup dengan hal itu, apakah dia boleh meninggalkannya ataukah harus meneruskannya sampai selesai semua? Wajhani al-aswahu al-awwalu. Dalam hal ini ada dua pendapat. Menurut qaul aswah, yaitu pendapat yang pertama, yang menyatakan bahwasanya orang tersebut itu boleh meninggalkannya. Yang mempelajarinya berhukum fardu ain itu ada tiga. Yang pertama ilmu fikih, yang kedua ilmu tauhid, yang ketiga ilmu tasawuf. Selain tiga ilmu tersebut itu mempelajarinya berhukum fardu kifayah. Misalnya mempelajari matematika, itu berhukum fardu kifayah. Dalam pelajaran matematika kan ada beberapa pembahasan. Ada penjumlahan, pengurangan, perkalian, pembagian, dan seterusnya. Misalnya ada orang yang belajar matematika, dia hanya menguasai masalah penjumlahan, pembagian, pengurangan, perkalian, itu saja. Yang lainnya, yang X kali X, Y, dan seterusnya itu dia tidak menguasai. Dan dia sudah merasa cukup dengan kemampuannya itu. Pertanyaannya, apakah dia diperbolehkan untuk meninggalkan belajar ilmu matematika tersebut, ataukah dia diwajibkan meneruskannya sampai selesai, sampai menguasai seluruh ilmu matematika itu? Dalam masalah ini ada dua pendapat. Menurut qaul aswah, dia diperbolehkan untuk meninggalkan mempelajari ilmu matematika tersebut. Karena dalam masalah ini fardul kifayah itu ketentuannya tidak sama dengan fardu ain dalam pelaksanaannya. Bahwa juhu utawi alasane awal iku bi anna kula mas'alatin, kelawan sak temene saben-saben masalah, iku bi anna kula mas'alatin, kelawan sak temene saben-saben masalah, iku mustaqilatun deweni, biroksiha kelawan kahanane masalah, mungkotiatun iku pegot, tur iku pegot, an ghairiha saking saliyane masalah, Alasan seseorang diperbolehkan tidak meneruskan pembelajaran ilmu yang hukum mempelajarinya fardul kifayah tersebut itu bahwasanya setiap masalah itu berbeda-beda pokok pembahasannya dan terpisah dari pembahasan yang lain. Qala dawuh sapa al-Alaiyu Imam al-Alai, wa muqtadha kalamil Ghazali ing lafat wa muqtadha kalamil Ghazali, wa muqtadha kalamil Ghazali lan utawi patrapane dawuhe Imam al-Ghazali,
Wa muqtadha kalamil Ghazali lan utawi patrapane dawuh Imam Al-Ghazali iku ila annal asoha maring sak temene qaul asoh iku ila annal asoha maring sak temene qaul asoh fima ing dalem perkara siwal kitali kang saliyane perang wa sholatil janazati lan sholat jenazah min furudul kifayati bayane pira-pira fardhu kifayah min furudul kifayati bayane pira-pira fardhu kifayah iku annaha sak temene furudul kifayah iku la tata'ayyanu ora dadi fardhu ain apa furudul kifayah iku la tata'ayyanu ora dadi fardhu ain apa furudul kifayah bisyuru'i sebab tumandang bisyuru'i sebab tumandang wayam bagilan sayukjo apa ayul haqo yanto dipadhaake apa ayul haqo yanto dipadhaake biha kelawan sholat janazah biha kelawan sholat janazah apa ghuslul mayyiti ngedusi mayit wa tajhizi lan ngramut mayit bima kelawan perkara iktadha kang natrapi hu ing ma apa kalamul Ghazali dawuh Imam Al-Ghazali wal Barizi lan Imam Al-Barizi fitamyizi ing dalam kitab At-Tamyiz Imam Al-Alai berpendapat bahwasanya yang dikehendaki oleh pendapatnya Imam Al-Ghazali itu sesungguhnya menurut qaul asoh sesuatu yang berhukum fardhu kifayah selain perang dan sholat jenazah itu tidak menjadi fardhu ain sebab melaksanakannya. Maksudnya ketentuan pelaksanaannya itu tidak sama dengan ketentuannya ibadah yang berhukum fardhu ain. Dan seyogyanya memandikan jenazah, merawat jenazah itu ketentuannya disamakan dengan sholat jenazah sebagaimana yang dikehendaki oleh pendapatnya Imam Al-Ghazali dan pendapatnya Imam Al-Barizi pada kitab Tamyiz. Jadi ketika seseorang memandikan jenazah dan merawatnya, maka hal itu harus dilakukan sampai selesai. Walakalan iku tetep keduwe sira antubadila utawi yen to ganti sapa sira antubadila utawi yen to ganti sapa sira hadhil qaidata ing iki kaidah biqaidatin kelawan kaidah a'ammu kang luwih umum minha tinimbang hadhil kaidah fataqulu mongko ngucap sapa sira fardul kifayati ing lafat fardul kifayati fardul kifayati utawi fardul kifayah iku hal yu'ta ana ta diwehi apa fardul kifayah iku hal yu'ta ana ta diwehi apa fardul kifayah
hukma fardil aini ing hukumi fardu ain. Hukma fardil aini ing hukumi fardu ain. Am hukman nafli utawa hukume sunnah. Am hukman nafli utawa hukume sunnah. Fihi ku tetep ing dalem jawabul istifham utawa jawabu hal, khilafun utawi persulayan, wa tarjihulan utawi ngunggulake, wa tarjihulan utawi ngunggulake iku mukhtalafun dibedakake. Iku mukhtalafun dibedakake fil furu'i ing dalem pira-pira cabang. Fil furu'i ing dalem pira-pira cabang. Qaidah fardul kifayati hal yata'ayyanu bisyur'i amla ini boleh diganti dengan qaidah yang lebih umum, yaitu fardul kifayati hal yu'ta hukma fardil aini am hukman nafli. Fardul kifayah itu apakah diberi hukumnya fardu ain ataukah hukumnya sunnah. Maksudnya ibadah yang berhukum fardul kifayah itu apakah diberlakukan sebagaimana hukumnya ibadah yang berhukum fardu ain ataukah ibadah yang berhukum sunnah. Fihi khilafun. Dalam masalah ini terdapat perbedaan pendapat. Ada yang menyatakan bahwasanya fardu kifayah itu diberi hukumnya fardu ain. Dan ada juga yang menyatakan bahwasanya fardu kifayah itu diberi hukumnya sunnah. Wa tarjihu mukhtalafun fil furu'i. Pengunggulan di antara dua pendapat tersebut itu dibedakan pada beberapa permasalahan. Minha iku setengah saking furu'. Minha iku setengah saking furu'. Al-jam'u utawi ngumpulake. Al-jam'u utawi ngumpulake. Bainahu ing dalam antarane fardul kifayah. Wa baina fardin lan ing dalem antarane fardu akhara kang liya bitayammumin kelawan tayammum siji. Bitayammumin kelawan tayammum siji. Fihi ku tetep ing dalam jawabu hal utawa jawabul istifham wajhani utawi pendapat loro. Wal ashahu tawi qaul ashah. Wal ashahu tawi qaul ashah iku al jawazu wenang. Iku al jawazu wenang. Masalah yang pertama, al jam'u bainahu wa baina fardin akhara bitayammumin. Bagaimanakah hukumnya mengumpulkan antara fardul kifayah dengan fardu yang lain dengan satu tayamum? Misalnya melakukan sholat jenazah dan sholat duhur dengan satu tayamum. Bolehkah hal tersebut dilakukan? Fihi wajhani. Dalam masalah ini ada dua pendapat. Wal ashahu al jawaz. Menurut qaul ashah diperbolehkan. Kenapa? Karena dalam hal ini fardul kifayah diberi hukumnya sunnah. Oleh karena itu diperbolehkan dikumpulkan dengan ibadah fardu yang lain. 2. Sholatul janazati utawi sholat jenazah qa'idan hale lungguh ma'al qudrati ing dalem sertane kuwasa.
alal qiyami ing atase ngadeg iku fihi iku tetep ing dalem sholatul janazah khilafun utawi persulayan. Fal asohu mongko utawi kaul asoh iku alman'u kacegah, iku alman'u kacegah. Dua, sholatul janazati qa'idan ma'al qudrati alal qiyami. Sholat jenazah dengan duduk padahal mampu berdiri. Bagaimana hukumnya? Fihi khilafun. Dalam masalah ini terjadi perbedaan pendapat. Fal asohu al-man'u. Menurut kaul asoh, hal itu dilarang. Karena dalam hal ini fardul kifayah diberi hukumnya fardu ain. Al-qaidatu ar-rabi'ata asyara wallahu a'lam bis-shawab. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fa'fa'na bibarakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.